Mas. Ya, Mas. Iki jenenge mendekati tahun baru to. Heeh, lah tahun baru ini apa? Ya infone promone to, Mas. Oh, butuh promo to gitu. Ya iya to. Iki promo tahun baru, Mas yo. 5.500.000 oleh papat, Mas. Beh akeh men to. Yo akeh to, 5.500.000 oleh papat ya jelas murah pol to, Mas. Bakul apa sedekah jane iki? Sedekah barang, Mbek Mas. bakul berarti barokah ngono. Iya. Wis saya sepir kaya apa barange. Ini yang pertama, almari 2 pintu, Mas. Almari 2 pintu, iki jerone yo to. Heeh. Iki bahannya full kayu jati. Jati asli apa ora? Jati asli terus lho Mas delon to. Yo iki lho kembangane ngene iki lho. Barang teko nek gak jati. Balekno Mas nek gak jati wis lho. Oh, istimewa berarti iki ya. Heeh. Ya iki sing keloro. Heeh. Sing keloro iki mejaria sesuai kuncine. Iya. Lah iki kocone urung dipasang. Loh, pasang kapan iki? Yo engko nek mbok tuku lagi tak pasang. Oh ngono. Iya to. Oh iya. Iki wis enek laci-lacine ngene iki. Nek ada duit, kena buat ada wedak. Heeh. Lah iki sing ketelu. Sing ketelu enek motif ireng-ireng ngene iki. Oh, kombinasi to? Kombinasi. Oh iya. Bukake jerone ben ngerti engko jeremu gak jati. Iya to. Oh, ini lho jati tetepan. Jan istimewa iki, Mas. Mewah. Heeh. Sing kepapat, Apa? meja TV. Meja TV? Meja TV lho Mas, kene mboke TV lak morning lho iki. 50 in iki jelas mampu kita sampe iki ya to. Gede. Ukuran piro iki, Mas? Iki ukurannya 150, Mas. Wah, dawa berarti. Iya tuh kalau TV 50 in yo 150 yo bleng to iki, ya ora? Beh, anakku delok Doraemon terus arane ngene iki. Beh. Kira-kira piro iki, nggih? Regane 5.500.000 oleh papat. Beh, masuk iki ya. Lah iki umpama, Mas, gitu, ngeterne nang area Jawa Timur, Jawa Tengah iki promone mosok gratis ongkir jekan. Alah, Mas, aku iki kabeh tak gratis ongkirne, Mas. Pokoknya Jawa Tengah, Jawa Timur, Jogja, Madura pokoknya tak gratisne kabeh pokoknya. Lho, bayare piye? Lah bayare yo COD ngono barang wis teko omah lagi dibayar. Oh, ngono. Iya. Berarti amanah berarti ya. Nah, pokoknya nek rung teko omah rasa dibayar. Oh, jan masuk. Lah cara pesene piye? Cara pesene kok ada nomor di bawah bio profil, diklik langsung di WA apa di telepon, Mas aku butuh almari iki. 5.500.000 kuwi lho Mas. Nah, langsung ke omah lho pokok. Beh. Atas nama siapa, Mas? Atas nama Jati Diri. Oke, siap. Sepile ya. Oke, 5.500.000. Promo akhir tahun ya. Oke, siap. Iki lho, Lur. Paket promo akhir tahun ya. Dapat 5 juta dapat 4 barang ya, dan meja TV ya. 2 pintu tarik lho, ya, kombinasi tanpa kaca ya. Yang kedua, yang ketiga ya, meja rias multifungsi. Yang keempat ada lemari kombinasi 2 warna. Jos iki lur. Monggo.